Di apa? Di. Nyah, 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 go. Pak Go. Nyah, Mak. Nyah. Rene, tak weni. Oh, jebol dhewe. Nyah, Mak. Ya tak weni. Alah mau arek nguyuh to kowe. Alah, edan. Iku mau arek medhit ki. Anyang-anyangan kok. Ya wis kono tak tunggu. Upi anyang-anyangan. Heeh, kok gentenan ya Pi. Nek godoke dina iki nah mateng apa no? Nek godhok wedang. Kok sangit
Upi anyang-anyangan iki. Alah. Iki mau lali kok. Apa? Ora tahene karet. Ayo tadi karet jebole apa apane? Ya Allah salam Dang. Nang desa Ngendi Sal? Precetan. Hah? Ngendi? Ngendi Sal? Susuan. Ndek duit kok susuk iki. Susuan dina wangi. Endi? Sukono olah-olah Eh, ketip. Gun. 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 Golek Mak Indah. Sapa? Hah? Mak Indah kuwi urung anu to? Urung badan to? Urung. Ketip iki rata ujung, demeh laris yo rata ujung. Iya ngono kae. Ngaturken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lalu dumateng Dewa para rawuh wonten ing susukan desa. Ngendi Sal? Kembali kan? Ngawur. Nanti. Tegalarum. Oh, Tegalarum. Yo maklum nek ngadaganya kali. Jogja kok ya sampean kok ya. Weh, Susuan. Desane susukan. Tegalarum. Tegalarum. Kecamatan Borobudur. Borobudur. Wah, Provinsi Jawa Tengah. Kabupaten Magelang, Provinsi Jawa Tengah. Indonesia. Indonesia. Nggih. Dalam menika kula sakateng saking Lokajaya. Ora. Bina Lokajaya. Bina Lokajaya. Kok iso? Loh, saya dibina Lokajaya kan maju. Ambil iki Lokajaya iki ndonga mbok iki ketoprak ana, kobrok ana, topeng ireng ana. Wong do sembruwet ya ana. Sing rano apa? Sing rano ning Lokajaya. Lokajaya. Lokajaya apa? Sing Celeng, rano sing iki. rano celeng. Ah iya. Celeng rano. Makane yo undang kuwi. Ngebon, Apa? ngebon saka Wah, ndi? samplok lho kowe melu-melu kowe. Ngebon saka Gembira Luka. Sapa? Hari kok kowe. Kowe ora sak pameran dul kowe. Napa? Poso laris ora jamak dolo sunduk-sunduk kok. Astaga. Kowe nek bar bodo bakul kompresor. Aduh. Nek poso bakul sunduk-sunduk. Ayo kene iki wong wis ngopeni anak loro kok. Nek ora koyo gatuk lho kowe. Ya telu karo sing siji. Eh? Ora sida. Apa? Nggih, mugi-mugi kare marang teman-teman kula sakateng sakan mangan mirenane penggawe sauntawis. Wis wis. Mboten kesupen nggih. Kagem Diknal Indrayasir Akhtar. Menempuh. Kita lari ingkang soleh. Bangun miturut dumateng tiyang sepuhipun. Pinter sekolah, pinter ngaji. Ketok sing supit nang kono kuwi. Menempuh bentuk baru. Hah? Menempuh bentuk baru. Kok bentuk baru? Ambil nanti kita juga helm. Soalnya Borobudur kayak polisi jane gue helm. Sik tak takon, Mak. Piye? Nek sampean supit ra? Apa? Kowe rasa ngono kecek kowe. Aku takon. Aku takon, ya Allah. Masya Allah, aku melayu nabi. Ampun, Mak. Ampun. Ampun, Mak. Ampun, Mak. Ampun. Ampun, Mak. Ampun, Mak. Ya Allah. Kok minta kok edang suwet ora? Teko Ayo, Allah. Mak, ra apa-apa iki. Eh. Ora kan tegon bojone ora. Rambutnya kok apa-apa. sempriwi. Ora. Edang ini suwet ora ono nganu lho, ora ono matri lho. Iki no bogem, ora ono bogem lho. No batuan. Iki lho, Mak. Wis. Ya dongake amit-amit Suwun Gusti Sewu. Bima apa iki lagune? Apa? Lokajaya. Lokajaya. Ayo Loka Jawa. Lokajaya. Lokajaya. Jawa. Ayo Jawa. Jaya. Ya Jaya kok. Jaya biyen. Heeh. Saiki kek nang Jawa Tengah. Oh iya. Muga-muga paring ora baswara, selamat paring lancar. Ning amel minus 1000 iki rekas lupuk meneh. Muga-muga paring sukses lancar. Amin. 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 Ya Allah. Ya. Gara-gara iki mau sapa Mas sapa makane sing supitan mau. Kae lho. Apa? Ayo waca, ayo. Ayo. Ayo waca. Diwaca kae. Kae. Makasih kenal mbahne Gusti Randong kok. Nalendra. Baik. Endra kok iso. Zafier. Basira siap. Cek jongji ngono ora? Sesege. Kowe melu rayok kowe iki. Genep-genep ora ata yang sikile tapelan ora kowe. Wah, wondo ngowok sikile jebeber. Apik. Di. Kakangmu apik. Piye? Larang. Nanti. Iki nang Wonosobo dani wit keling. Galeh. Jalan sono keling. Ya lagune apa, Ayo Mas? bro konco. Oh, ngalereana susur kawer-kawer. Masya Allah susure sopo. Apa? Susure sapa?
Gak susur kok. Biasa lagune dikirake lak sing gamel iki yo. Ya. Ayo bro kanca ngabaru. Ayo pro konco goleki tekan kene ke. Cuk, tekan iki zaman nang kae tengah barang kae apa? Dadase glulung, channel SD. Nang perengan. Kok dadasan sapi kok koyo das kentring. Iya. Apa? Go. Apa? Kowe goleki gudel gimbal nang kono kuwi. Ndi? Nang kono kuwi. Alah gimbara. Kae, bal. Pecuti engko ya. Hei, Bal, kowe pelit baru klengke kok pelit ra jamak. Melu juragan kok pelit ra nyanyo-nyanyo. Nah aku nek juragan tak nyanyo-nyanyo kok klengke. Sik, sampean kok nek ngelok wong pelit. Sapa? Mbok yo nak trimo ngono. Sing kurange apa ya? Terima nang dhewe karo trimo. Ya, trimo bakul degan. Sing ndi? Kae trimo kae bakul degan yo trimo, bakul apa trimo kae. Trimo. Kamu apa trimo kok kae. Apa trimo kae? Ngono-ngono kae iki. Eh? Kok kancane bapakku biyen lho kae. Sapa? Kae to. Trimo kae to. Hah? Yakin nek dadi pengarap yo trimo, dadi pejure yo trimo. Sik entuk aku barang yang trimo Aku ya. beblake trimo kae. Ya, Mas trimo. Apa ngata-ngata yo trimo kae. Nang isor trimo nang dhuwur trimo. Miring. Miring yo trimo. Iki sing supit ndi to Pakku? Sing supit sing ndi? Supit Adi kae. pajang pura. Kalau kasih supet Sing kae. to? Sing pundi? Kae, kasireng kae. Oh kasireng kae. Sing lambene selen. Lambene selen. Aja lambene isor dhuwur kabeh dadi. Ngene apa kok ora jamak. Sik, Yo, cilik ning ane gedhi lho. Cilik wonge ning ane Oh, gedhi lho. nah, rekane iku mau aku wis batin bayang ki ora. Iku nggo sekitar iki ya. Ning cilik wonge, ning gedhi kasiate. Jajal kowe 5 tahun kowe. Terus kae iso tengi kowe. Yo, siap, Dek. Apa iki? Lagu. Ya. Baik. Sik. Sing Apa? nyanyi medun lho. Moh. Lagune Ora ngono. kok aku cendik ngomong. Medun! Aku wong cendik kok kon medun. Alah, iki napa? Masyaallah wis teko. Utose gandul. Sik, ngawur Pak Gogi. Jengkole mau kita jengkol. Sik, kenondoke. Jebule si ana ndoke ta. Ya, Mas Rudi. Ayo lagune. Binarunge kitung tresna mongko prasadyaning jiwa nadyan pinalangan samudrani datan minggu tanpa kewu kenging tresna bingkas saking rupi itu Sik, kok kaya dalang to kowe? yo macak Sik mbokku pisan-pisan joget. apa aku kok joget Ayo kok biyen sawer sik mau ning ndi mau nih, nanti kok joget iki lho. tak jaluke wis. oh yo kok Ayo Di.
Su. Ora saya kok joget medun. Meduno. Ayo cepet, Dang. Cepet. Ayo cepetan. Kolo-kolo. Hei, Aku wis kerep kok. Aku tak bagian nyanyi. Ayo. medun, ayo medun. Kayak iki tukang suling ya. Heeh. Ora. Kolo-kolo ya, Mak yo. Heeh. Heeh. Alah, Oh iya. wis seru. Endek pokoknya dayaan ngono. Yang mantan Endek yo, ngene-ngene iki mantan pemain. Wis bola. rasa cangkeman lek Iki wis. maca ndek kakak kok joget. Kepiye to? Sumawon cahya lintang asri rinenggote ngawang-ngawang anak sedih rasa paning ati amok sira cita kang tak tresnani sinurung ing pamuji upayane tetap kalih kami lapun tresno akeh rupeta panyuwunku uga ing prasomo senadyan nyebrang samudra akli setiaku ora bakal solincati senadyan munggah pucu ing harga tresnaku ora bakal tresno saking rupindo kang tumeka serna awit gedhe rasa tresno sinawu hidup asmara kala setya tumeka ucap binyawa Sumawon cahya lintang asri rinenggote awang-awang sayang sedih rasa paning ati amung sira cuwita kang tak tresnani sinurung ing pamuji upayane tetap bali jani laput tresno akeh rupita panyuwunku uga ing prasetya senadyan nyebrang samudra hati setiaku ora bakal selintaki senadyan munggah pucuk ing harga tresno ora bakal sirna sakehing rupeka kang tumeka sirna awit gedhe rasa tresno sinawu hidup asmara nala setya tumeka ucap binyawa Wes, itu sudah iki. Aku nyanyi mah melu greg-gregan kok. Weh, bati. Weh, bati ora pi. Wah, si bati endang karo upi. Iyalah, pokok jaya, wis perang-perang dino jedul, iki jedul pisan do untuk saweran. Ning Mino iki ra jedul iki. Pelit. Jarane payu no. Di Jakarta kok alah no. Mbok ngiringi desa-desa no. Iyalah, di Jakarta paling yang ngentang-ngentang, minumnya teh gendul.
Walah, di Jakarta telunta-lunta. Terlunta-lunta. Ana, Mbak Ewar-war tono. Nah Jakarta pirang dina, Pak Go? Di Jakarta mi 3 dina. Alah, itu 3 dina. Ayam minumnya ada gendul. Nyongnya seminggu nih Jakarta. Bojone Mino saiki melek. Endi? Lemu. Sing endi? Ambil kena ndonga balah mripate walah. Gerung-gerung. Kuru-kuru kae. Ini sampe ini mah di Jakarta kok walah sombongnya sekali. Walah. Biar kok ngingu beluk, sebelahin nendang kae no, ngilingi kaya ora aku. Yo siap, Dek. Ngobang boe to yo. Wah, bangong. Punyuk aku ya saya he. Ya kolo-kolo Ora apa-apa lah. Iki demi Mas Rudi Jaipong. Siapa? Sesuk ben gratis mie ayam. Ya bakso Nah, ya. karo degan. Nah, Keren Yo. sergan masuk. Lagunya apa Pak Go? lagunya apa? Selamat datang. Ngawur. Aduh. Apa? Apa? Wajib ngain lanang wadon Iya, Jo. Berarti. Sik. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rasa bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Kopiku asale agawe wenang. Robiku asale agawe wenang. Dinamo sunat, dinamo sunat, dulungi bareng sembahyang. Dinamo sunat, dulungi bareng sembahyang, dulungi bareng sembahyang. Aku mah terus dulurku dhewe mah mumet e. Kowe kaya kena doro dikepleki gesot-gesot. Ya ora apa-apa. Heeh. Luka Jaya wis suwe ora tau Baik. metungul iki kompak-kompake muga-muga paringa lancar bagas waras selamat Amin. panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Ane iki sik mah kaya gerut kapal iki wae maksud back ngono iki wah. Sapa ta Pak Go? Ayo dulurku lanang kuwi kok. Ah kuwi ala-ala dulurku lanang kuwi. Ala yang karang suwe ramai. Ayo suwe ramain ra apa-apa iki kompak-kompake ora muni kompak bar bodo iki ora. Lanjut iki lho. Sesuk main meneh, sesuk Sesuk main diundang meneh, meneh. Sesuk Sesuk wong kesupet pindho kok. nek Luka Jaya iki aja ngenyek Luka Jaya lho. Do Apa? kuat-kuat lho. Apa? Luka Jaya kuwi. Kepiye? Kon ngadeg selawase do betah. Kok iso? Apa ini? Ayo sini. Selawase aja pisan ngisenake ngono kuwi. Luka Jaya iku jenenge. Ojo tepatanake. Kuwi be Luka Oh Jaya. iya bener. Ngedek selawase. Nek do bingung. Kepiye? Aduh golek wedhus e. Mana kambing saya, mana kambing saya. Kepiye jajal nyanyike? Mana kambing saya ada di pohon baru. Mana di mana anak kambing saya? Anak Kambing saya ada di pohon baru. Cocok mari cocok. Hei, hei. Cocok mari cocok. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Wis. Aten Luka Jaya ngono kuwi biyen kok do ngadeg lawase ini do mumet. Eling ibadah bedak dina ning ibadah do mumet. Kepiye? Ayo ngibadah kewajibane. Lamun ra
Rasopan ditutuk. Ora ngono kuwi. Iki pancen wong edan ra waras iki panjenengan iki. Lah iya to. Jajal, kon nyanyi kobro, nyanyi kobro yo. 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 Kobro ke yo, Pak. Ucapan assalamualaikum. Oh, Setiap ada pertemuan. Balasan waalaikumsalam. Itulah doanya agama Islam. Ucapan assalamualaikum. Setiap ada pertemuan. Balasan waalaikumsalam. Itulah tandanya agama Islam. Siapa itu? Oh, ayo jelas-jelas yo penyanyi kuno kok. Kewajibane ayo para kanca padha mertobat. Iki zaman wis tuwa. Ayo padha kanca ayo ibadah kewajibane. Wes bingung kok. Ora rapo lagu iki. Apa neh iki? Apa nih? Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua, pada malam mulia ini. Terimalah hormat kami, dengan hati Untuk tidak sempurna bila ada kesalahan kami. Ayo rapopo. ya jaga dhewe kok. Engko disawer sing duwe aku wis domongi, engko disawer rombino. Iya. Heeh. Pancen iki yo celengin curah edani. Ora apa waduh. Kewajibane Ya itu kan nyanyi dhewe joget dhewe nyok ah. Heeh. Ya. Nyanyi dhewe teko juga dhewe. Nyanyi dhewe joget dhewe ya. atau saiki ayo simbah-simbah to. Ayo simbah-simbah iki kelingan ora? Kamu kan ditalilke ngono lho. Yo lanjut ke apa meneh iki? Lanjut. apa, Pak Do? Lanjut yo. Lagu. Lagune apa Mas Rut? Kitir Sumilir ki Jare request. mandang arek nyanyi. Ayo nyo, Kitir Sumilir, Mak. Saya bedong sopo sing sopo. Tanganku Lalu kita lung-lungan kang rara.
jarane tok nih. Piang ngetoke apa celenge? Endi? Wis metu ket mau kok. Sing kuwi. Iki wis metu ning kene. Yo, jarane tok nih, jarane. Yo. Saya pamirsa sampun sami kelo kula sakanca badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng mresani kesenian ana wonten ing dalu niki rame critane anggone paparangan ra ono sing menang ora ono sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkelan kata jaran kepan sarane menang lagi gunakan negara amato akhirojo Arya penangsa rana sing kalah rana sing menang prajurit kabeh padha nunggang jaran saya pamriksa sampun sami gelo kula sakanca bedhe embo-embo saya pamriksa sampun sami bubar kesenian monolog kata jaran kepan pariwisata dina minggu muda-mudi asa senja sale kambang ombang-ombang tekani grojogan sewu sejelia lakang padha lumaku gawe gawe serta mesembuyu samping tawang paku endang mas saja diperoi mas saja dipoyoi karep jalati asami dikala tubuh kudu ngerti coro jadi tinggal pabrik kata dari zaman kaya sejeleng eleng apa pokok iku budaya kancane bener kandangku
Gandasi lagi. Tadi kok omong. Yen arep crita